OBH kuwi produk Indo, guys. Neng Vietnam enek OBH apa ora? Aja dipadakne karo ning nggone nganumu ya, ning negaramu ya, guys. Serba enek. Eneke BH jeneng kene. Kok dikerokin wes cuman dek iki kuncine siji. Lah dek iki berhenti merokok, kuwi engko mesti marine. Sebab apa? Oke, enek asupan uap apa jenenge keluk ning kene. Dadekno wis mesti marine 3 dina kuwi. Tapi lho monconge angel. Wes aja nyaranke aku nah, aku tidak menerima saran. Iki golekne bahan-bahan ki sing ora enek ning kene percuma iki ngomong koyo ngangi ngong ngono kae percuma. Ya netizen iki dipijetin dek. Wes nek ben bengi ngono tak pliriti kene aneh, guys. Dipliriti kene aneh. Wis watuk wis pirang-pirang dina to. Aku tak pijet ning Jakarta. Senengane di Jakarta itu dia pijet kretek, guys. Jadi pijet kretek. Kok muncul apa? Bentar. Zoom. Jual. Nih. Si komtik kayak gini. Aku gak kental apa ya kental ki artine, guys. Pir sama jahe. Lah kuwi kudune ngono. Oke. Tuku per. Enek gaya sik ya tak ngelek di lut aku tak njupuk nganu per kuwi. Per. Halah sik njajal kecap karo kuwi sik. Kecap sama jeruk tipis malah bikin tambah batuk. Wah, aku dulu kalau batuk dikasih obat kuwi kok. Jeruk nipis sama kecap itu kuwi ya, nek wis metu liyake wis mari. Nek wis metu liyake, jadi jeruk nipis kuwi ben metu liyake ngono lho, guys.
gantiin dulu jeruk sama kecapnya, nanti kamu lupa jeruk iki kayaknya artuku iki bun. Jeruk iki gak ada. Ini mau beli jeruk nanti. Sik gawe jus aku. Kok lek ijo niku? Itu dah rồi. Per nek yang ini gak enak guys. Per kalau jam segini oke. Ngek. Chị có nói qua cái gì nhỉ Phú nhỉ? Có không nhỉ Phú? Phú ơi! Nganu kayak ini kisah Đi không giết được. cái gì dekat batu. Saya guys dulu deh. Guys, menengah apa nih kayaknya baik. Dulu deh. Tahu? Ya. Buang. Buang. Cái này là cái gì đấy? Chanh mấy gì đấy? Uống đi. Không 10 triệu. uống. 10 triệu.
Mày chịu rồi. Rồi nhá, hết nợ nhá. Không. Lên lên. Cho anh cái gì đấy? Ngày mai có uống. Guys, aku off dulu ya guys. Aku mau bobo dulu ah. Nanti kita lanjut lagi ya. Bye bye. Assalamualaikum.